Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Bu Arista. Pada pembelajaran hari ini saya akan menjelaskan tentang materi yaitu materi Paromo Sastra. Tembung kapérang dadi loro yaitu tembung lingga lan tembung andahan. Apa iku tembung lingga lan tembung andahan? Tembung lingga yaiku tembung sing asli utawa durung owah saka asale. Contone tulis, turu, sapu, pangan, lan sapiturute. Banjur tembung andahan yaitu tembung sing wis owah amarga oleh wuwuhan, kerangkep, lan kecambur. Tapi pertemuan saiki adewe bakal bahas amarga wuwuhan. Wuwuhan dhewe iku kapérang dadi telu, yaiku ater-ater, seselan, lan panambang. Ater-ater panggone mesti ning ngarep. Seselan panggone mesti ning tengah, lan panambang panggone mesti ning mburi. Ater-ater dhewe iku ning buku kapérang dadi akeh, ana ater-ater anuswara, ater-ater tripurusa lan liya-liyane. Saiki ater-ater tuladhane ana ny nyo ditambah sapu dadine nyapu. Amarga dhek ater-ater panggone ning ngarep. Banjur ana seselan. Seselan panggone mesti ning tengah. Contoh, tuladhane tulis ketambahan in ning tengah dadine tinulis. Banjur sing ketelu panambang manggone ning mburi. Tuladhane klambi ketemu karo panambang ne dadi klambine. Yen mau tembung linggane yaiku sapu, tulis, lan klambi oleh ater-ater, oleh seselan, oleh panambang dadi nyapu, tinulis, klambine kuwi dadi uduk tembung lingga maneh. Saiki sapu, tulis, klambi iku yen berubah nyapu, tulis, lan klambine berubah dadi tembung andahan. Jadi tembung andahan iku tembung sing wis pikoleh owah-owahan, pikoleh tambahan utawa seselan sing manggone ning ngarep, ning tengah utawa ning mburi. Semene wae materi kita ing dina iki. Tak karone awam kabeh, sampeyan kabeh iso paham, iso ngerti apa kuwi tembung lingga, tembung andahan, ater-ater, seselan lan panambang, iso mbedakne antara salah sijine iku mau. Yen enek sing pengen ditakokne, bisa lumantar WhatsApp. Banjur bukaan Google Classroom lan tulisan materi sing wis